Pokoke Melvio kudu gelem ngewangi tugas daring pas sekolahanku. Lah, pokoke kudu gelem tak rayu-rayu. Gelem bapak tugas daring pas sekolahanku kudu gelem digarap Melvio. Berani ya. Ora iso ngewangi kowe. Aku wis ngewangi dhewe. Mel, kowe iki tak jagake tenanan. Aku ki berharap banget mbok ewangi. Sepurane wae iki aku gak iso. Yo wis nek ra gelem. Ya. Gar, Mas Lamung enek apa orang? Neng omah, Mbak. Celukun, Gar. Mas, Mas. Gulai baju nek lengo ki lho. Apa mu? Kote gulai aku dengar. Wong, awake dhewe ki aja padu terus to. Aku ki ameh njaluk tulung ning kowe. Njaluk tulung apa? Ini lho, aku ki duwe tugas daring seni budaya. Tulung dong, ewangi garap. Anak upaya pura. 2000 to. Aku jaluk 5000. Ya tani 2000 wong lho, dia tak ndak 5000. Mas, kowe aja kulina nyekel jet 5000. 2000 ya 2000. Aduh sekeret panjeng sendang ilang kesale wis mari ramriang panyune pening anyune ngati uga lara li kewajiban kang suci kowe ora ngapal to nih kok enek beberapa kata sing ora jelas. Aku lagi sinau iki yo Mel. Makane aku njaluk panduanmu. Sak mampuku yo Nes. Menungso ki nek gelem usaha mesti iso. Gar, yen ra angon wedhus ra dicadong mbokku. Rekoso ya, Mbak. Yo, Dik, nyataku rekoso, Dik. Yo pindah kono yo, Dik. Kene semote akeh. Lah Mas Lawong kene ning omah ngopo, Dik? Lawong kuwi yen kene ning omah nyapu. Mosok cah menangan nok nyapu isah-isah liwet to dek. Mbak, Mbak, Mbak Yoni apa gak ning kono? Teng golek Yoni ngopo? Golek ana ning sanggari. Paling latihan ning kono. Iya, Mbak. Jare kon bantu tugas jare. Latihan sik lho wong, kok lagi direkam. Iya iya. Eh, kowe sing tenanan, aja cengengesan. Hei, Lemu. Aja lali lho. 2000. Yo yo. Hey!
iki ngopo ganggu latihanku? Kono lho karo Melvio kono. Ini materi kuwi salah. Yen lagu Jawa ya lagu Jawa, ora ngono kuwi. Sing ra ngerti kowe. Ora ra enek kendang iki. Yen enek kendang iki ya Jawa. Sing ra maca iki kowe. Genah-genah tulisane kirim video yang baru tren di tahun ini. Loh, kurang piye? Omongan karo cah pinteri nyat angel. Wes karepku iki. Karepku yo karepku. Setahun ngene iki ra sekolah. Ngerti ku lagu yo mung terpesona.